Wong goblok-goblok bayi-bayi diloropake ora ngerti. Padha ora wuninga sejatine sapa to sing gawe dak-dakaning pasulayan antaraning Ngastina lan Pringgondani. Suman sing gawe Suman. Pancen aku sing gawe Nalawa loro cacahe. Sing siji tak aturake Prabu Pandhu, sing siji tak aturake Prabu Trembaka. Loro-lorone bakal tak du. Merga ora lega rasane ngatiku. Yen ta ora ngrubuhake marang adeking Prabu Pandhu Dewayana. Upama ta mrucut Ngastina ora rubuh, Pringgondani sing bakal rubuh. Upama Ngastina Pringgondani ora rubuh, sing rubuh Patih Gandamana. Yen Patih Gandamana rubuh, aku mesti bakal disawang minangka dadi patih negara Ngastina. Moncer jenenge Harya Suman. Nek ora cara kaya ngene iki kapan nggonku bakal mukti kenimulan derajat pangkat negara Ngastina?